Kapan soge? Gak ini toyo, gak ini kira beneran nih yang gue seng soloe soge, seng loe penak, tinggi, menoyo, je, tinggi, tinggi ketemu foto, ketemu di, nanti panggungnya nih. Es pokoknya gue soge aku, ngarah soge kere terus apa seng kuat, nanti panggungnya tak laran bisa. Tak lakoni mbuh kaya apa wis penting tak lakoni apa wae wis kadung uripku kaya ngene iki ana pundin mbah ndi iki sang iki ana jenenge nah tak resikane sak kembe mbah ora ana sing ngilaki tak kaya ngene ya Allah mbah tak rezeki mbah ya putune mbah ya mbah wes muga-muga fotone dikabulke mbah ya. Wes tak resikne mbah. Mbah tujuane fotone dikabulke mbah ya. Sampean karang pundhen mriki mbah. Wes fotone dikeki dalan bengi kingko muga-muga petok dalane mbah. Wes. Tak ngene terus. Fotone durani lagi mosok muga-muga. Nah, mbah. Sebenarnya mbah, fotone dikeki mbah ya. Fotone dikeki mbah. Terang tak resiki panggonanmu bonden kene fotone golek rezeki sing gampang mbah. Assalamualaikum mbah, muga-muga fotone lancar golek sing kaya sing gedhe. Iki fotomu kaya ngene iku kurang sogeh aku. Ngono golek dit neh, golek kanca sing akeh. Mun mbah nggih, assalamualaikum. Ayo, kowe gendong terus ora kesel apa-apa. Iki ana modalan liya meneh. Nek pakan liya meneh. Gendong terus kowe iki, ah. Apa kowe ning kono? Sik, pe medun sik. Karo kae. Nek manut aku yo tak romati nek ramar yo wis lunga. Aku wis entuk barang iki raketan soge kurang. Wae, piye? Gelem yo gawe aku yo melaku, nek ora gelem yo wis lunga kono. Aku ndak jujur, nyenyak aku. Sik, ben dhisik. Yen nantang rene kowe. Nek karo aku melu ayo, nek wani, nek ra wani yo karmu jenenge ngene aku kene wis kadung mumet-mumet kok sogeh dong tau kere heeh kok ndak guzu-guzu jangan mau aku di karo dapurmu kuwi ora wani nantang aku kowe nantang wani medun aku sing munggah kok kene aku ora ndak ngilang wanimu kene aku kerana sing tak wedi dapurmu nek rasa ngilang tak wani ayo meneh nantang kene kene iki ra ono wedine kok karo dapurmu kuwi apa heh jedol meneh tak taki kowe engko yo di anu wong kae ndekan wis ayo meneh. Mati cepuk kabeh santai santai yo eh sini tak kena itu thank you.
Boleh. Ah, lemes. Sampai balik. Wis, aja ngundang jenengku.